Ainul yakin. Lah baru sampai iso disebut alam batin menyatu. Nah, setelah menyatu alam apa yang kamu lakukan? Sholat, ayo digoleki. Sholat tuh. Kenapa rong rakaat sapa sing nggawa Kanjeng Nabi Adam? Kenapa rong rakaat? Karena ngerti badan halus karo badan kasar, wis. Dadi nang jerone awake dhewe badan halus karo badan kasar iku hakikate apa petang rakaat? Beda-beda. Amin, amin, amin. Nggih. Amin. Amin. Monggo. Nggih. Monggo, nggih. Monggo amin. Nggih, Bu. Nah, mari ngono terus. Sapa sing nggawa salat asar? Sing nggawa salat asar iku jarene namung anu iku ndon rute iku. Nggih, amin. Sing nggawa salat asar iku Nabi Ibrahim Safiullah ati. Kenapa petang rakaat? Karena ana rasa karsa angen-angen kalawan budi. Isa alaihissalam salat maghrib 3 rakaat karena ono tarike nafas, megenge nafas, embuse nafas. Baru Nabi Muhammad nggawa salat asar karena petang rakaat ono telinge mata, irenge mata, putih mata, banyune mata. Lah kuwi iku awake dhewe wis mbawahi semua rahmatan lil alamin. Ana didelok teko ikune gak ono. Semua nabi ono, Idris utek, Safiullah, ono sadate asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna Ibrahim Safiullah, atine, jantunge asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna Sulaiman karomatullah, kekuatane semua nabi itu mbawahi punya syahadat persaksian di dalam dirimu. Itulah Nuh darahe asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna Musa kalamullah karena sing iso ngomong karo Gusti Allah kalame. Baru Rasulullah berada di mana dalam dirimu? Kok dia dikatakan hidup? Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah rasa ningsung sing cedhak karo urat lehermu, karena Allah menyatakan aku lebih dekat dari urat lehermu. Sing cedhak karo Allah iku ya nang dirimu adalah rasamu tasawuf. Bahasa kerennya tasawuf ngono. Itu Ainul yakin, Pak. Konsep manunggaling rasa, manunggaling jagat, manunggaling kawulaning Gusti. Jadi kalau mau tajalli harus melewati tahalli, tahulli, tajalli. Penyatuan tidak ada bedanya ombak ambek samudra. Melekatnya tidak akan bisa terpisahkan antara madu dengan manisnya. Srengenge karo sinare, susu ambek lemake, kawula lan Gusti. Iku baru sing bener. Ojo langsung nglakoni tajalli. Manunggaling kawula Gusti tersesat kok di dalamnya. Kafir zindik kok belum menyatukan dohir batin. Syariat jobo, syariat jero, dadine syariat kodim. Habis setelah dari sini, lulusan dari sini alam, saya mengajarkan penyatuan dohir dan batin. Tak lepas kon menyatukan unsur alam. Hingga kon jadi rimute alam. Udan mandek ya iku rimute. Nek saiki kowe dadi makmum, alam sing jadi imam. Di situ konsepnya. Setelah penyatuan kau jadi seorang avatar, orang pilihan, baru menyatukan dirimu dengan Allah. Sifatnya Rahmanur Rahim. Allah dua sifat loro tok sing paling indah. Rahmanur Rahim. Hingga kita hidup itu disuruh bismillahirrahmanirrahim, makan, minum, tidur apa bismillahirrahmanirrahim. Tapi lali dadi wong muslim mentungi warung. Nah, ngono kuwi keliru carane bertuhan. Wakeh ilmu yang belum kita ketahui. Ini ilmu kalam. Sak kalimat wae kok nak jabarno karo aku akeh. Ono sing 3 tahun nang kene ngaji alif ae gurung tutuk. Enggak iso. Semua ada persaksian syahadat. Nah, Ahmad Musadik ngakoni nabi aja gawe Rasulullah. Asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna Ahmad Musadik gak Allah ngono kuduna. Aja gawe Rasulullah, kabeh ku punya persaksian. Kan persaksiane apa gawe Rasulullah? Kendeng kon niku. Hak patene iku. Nang dirimu apa? Lu wis duweni darah, kulit daging getih wis duweni Adam. Batine wis duweni Ibrahim. Makanya kembalilah kepada agama bapakmu Ibrahim. Nak kowe wis
ngono balik. Makanya ilmunya keyakinan itu disebut ilmu yakin, ainul yakin, aku yakin. Sing diucapno Gus Anton niku sing Nabi ono nang kono nang ono awake dhewe, salate ono nang awake dhewe iku disebut ilmu ainul yakin. Aku gurung wani jabarno aku yakin. Sak karepe ae wong iku ngomong aku yakin telek iku lho. Wong ainul yakine gak entos. Ya apa kon mengabdosi HP-mu iki lho. Kepengin canggih iku apa? HP-ne mereke padha. Nek ainul yakin apa? Download cak cek WA. Sek ben connect. Iku ainul yakin. Nabi Muhammad secara identitas sudah meninggal. Tetapi hidup di personalitas kita selaku Nur Muhammad, yaitu Rasulullah, Rasul ingsun. Hidup. Itulah ayat menyatakan beda. Wa qul liman yutalu fisabilillahi anwatun wal ayyan wala tasuru. Mereka yang mati di jalan Allah tidaklah mati melainkan hidup. Wala tasurun, hanya engkau saja tidak memahami. Hidup di mana konteksnya? Hidup di dalam dirimu sendiri. Jadi gak ada kalau Rasulullah gak hidup itu. Akhirnya apa? Gak menangi Rasulullah, makanya geger terus. Hidup Rasulullah di konteksnya di Rasulullah Rasul ingsun. Hidup dan hidup. Seluruh manusia alami Rasulullah sebagai rasanya. Itu diuncai. Jadi Al-Quran pun ada di dalam dirimu. Surat-surat 114 surat juga ada di dalam dirimu. Nek nguncai ingin iki tahun aja. Sampai Fatihah tadi kita uncai. Nah, ditafsiri sama diterjemahkan beda. Karena diterjemahkan dari bahasa Arab ke bahasa Indonesia, tapi tidak bisa dipegang sebagai acuan untuk kita berkehidupan. Harus secara filosof kita tafsiri. Kebutuhan makanan pokok kita Indonesia apa? Pari, ayo pangan, apa bedanya kok nambah manu? Nah, ditafsiri, diseleb, jadi beras, itu pun belum bisa dimakan. Ditanak jadi nasi, baru bisa dimakan. Itu pun waktu nek gak dicampur ambek lauk, tahu. Diterjemahkan Al-Quran surat Al-Quran 190. Bulu di mana saja kau temui, ayo pateni yuk. Ditafsiri cak ikut terjemahan. Lha aku kongkon mateni wong kafir. Ayat iku ternyata turun saat perang. Nah, awake gak perang, ayat iku gak berlaku di sini. Kon bunuh lo gaya apa urusan. Anak kon nang ngene Israel kono waktu kan ambek sedulurmu Palestina iku ayat iki berlaku, ayo silakan. Begitu caranya menafsiri ayat itu hingga kita mengetahui akhirnya konteksnya ini tadi. Bismillahirrahmanirrahim tak jabarno kon buka kitab berang bolak-balik. Iya, nggone swarga nandi. Loh, ya nang Bismillahirrahmanirrahim ikut disebut umul kitab, induk dari segala kitab itu ada di dalam diri kita. Maka katakan Maliki Yaumiddin itu kan Allah. Iya memang betul kalau diterjemahno Maliki Yaumiddin, raja di kemudian hari. Tetapi kalau ditafsirkan, tidak ada Allah raja di kemudian hari, Yaumiddin. Karena Allah tidak berada di dalam waktu. Itu menuju kepada dirimu sendiri. Yang mana di dalammu ono insune sing dekat dengan urat nadimu itu aku Allah berada dalam urat nadi. Dikatakan bahwa kau akan menjadi raja di kemudian hari. Nah, bukan merujuk kepada Allah. Allah nak malik aja, gak usah nganggo Yaumiddin. Karena Allah tidak berada di dalam waktu. Bukti ini wal asri innal insana lafi kusrin. Demi waktu engkau tak ciptakan dalam bentuk rugi loh. Waktu itu ngomong, Allah itu ngomong demi waktu, demi didik. Berarti Gus Anton itu duduk didik. Ciptaane waktu itu berarti Allah itu tidak berada di dimensi waktu. Nek Yaumiddin hari kemudian itu berdurasi waktu gak? Waktu. Jadi Allah sing ono nang jero mudun. Ngono nek Allah malik tok sang raja wis gak ono meneh wis. Jadi iku ngomong, dadi nek wong iso makmur iku teko bismillahirrahmanirrahim nyebut kuwi alhamdulillahirabbil alamin atas alammu dhewe, arrahmanirrahim kon duwe jiwa rahim baru sesuk kon maliki yaumiddin. Kau kelak akan menjadi raja di kemudian hari. Anggere apa? Iya kana tudu wa iya kana stain. Hanya kepada Allah lah kau menyembah dan meminta pertolongan.
Selesai, Pak. Fatihah iku ono nang ndi? Dirimu sendiri. Selesai. Ngono. Allah iku ayat iku gawe Allah ngene lho. Allah iku gak didukno Al-Qur'an kowe. Gak usah diatur Allah iku. Sing diatur iku awakmu. Allah iku sing ngedukno Al-Qur'an, Fatihah kanggo kowe. Duduk ayat iku kanggo Allah ora. Biyen kowe ngerti mengenal Allah iku lek ayat iki. Lah apa Allah iku tok atur kanggo Qur'an. Gak sadar kowe iku lho. Seru. Bener. Wes, adu-adu teko Ngawi. Opo gak ngerti lampu lu kan ngaji opo terusan. Ngaji bolak-balik halal haram makruh mubah wajib sunah. Muter ae kok gilingane pari. Gak ero ungkapane iki ayat gawe opo. Terus sesuk mantine piye kowe? Sesuk iku wa mangsakulat mawajinun tak timbang nek kon nganggo ibadah rogok. Seje gak ditimbang karo Gusti Allah nek kon dohir batine menyatu awalun akhiru wa dohiru wal batinu nek ibadah dohir ambek batin Allah ngerti disatuno maka kon komplit dohiru wal batinu aku mengetahui ibadah dohir dan batin iki satuno syariat yang berhakikat maka kon gak ditimbang diukur mlebu swarga tanpa dihisab tanpa kena hisab karena sudah jarine Allah sapa kok mlebu swarga gak ono zamane perhitungan hisab iki ya Allah. Allah menjawab, mereka lah yang hidup di dunia sudah mengenal aku. Di sisi hati ini, badan itu ada loro, badan halus karo badan kasar. Kon lali badan halusmu. Lah kon ngapalno nang ndi, Pak? Nang jero, apa nang dengkul? Kon kenal Allah iku nang dengkul apa nang utek? Apa nang ati? Iku badan halusmu. Sak lawase urip awake dhewe gak tau ndelok jantunge dhewe, uteke awake dhewe, Pak. Sampai mati lho kon gak tau ndelok utekmu dhewe. Sebab kan gak didelok iku gaib apa gak? Oh, banyak bisa dirasakan aku duwe utek iku. Kita keliru sampai tuwa ibadah dohir to. Batin gak mengenal. Kudu teko dengkul awake dhewe iki kenal Allah. Kudu teko gelugel awake dhewe teko mengenal Allah iku. Teko pikiran lan perasaan ya Allah. Gaib Allah. Kita merasakan Rasulullah ya teko pikiran dan perasaan. Cintai Allah dan Allah itu mencintai kita. Apa mesti kudu awakmu lara ya kowe eling Allah? Apa mesti kudu kowe bangkrut kudu eling Allah? Apa ya kudu mesti ngenteni mati baru kowe bengok-bengok ya Allah? Apa kudu mesti mlebu penjara wong sing nakal iku baru bengok-bengok Allah? Sakwise kabeh sing dicintai ngalih kabeh. Mesti sing ngono apa? Kon sing cintai wong limo bojomu, anakmu dan lain sebagainya. Ono kon sibuk lali karo Gusti Allah. Saat iki nyengkre kabeh sing ono apa? Saat kon mlebu penjara kabeh gak sudi besuk nang kon. Sing ono apa? Bengok kon. Allah ya Nabi ya Rasul. Ternyata dia gak ninggalno awakmu. Ternyata Allah dan Rasulnya gak pernah ninggalkan dirimu meski kon sengsara. Cinta karo dirimu. Kowe lali wae dikeki rezeki, kowe lali wae dikeki kesehatan. Apa mesti kudu lara kowe iki kudu eling. Kebacut awake dhewe iki, Pak. Moko sik sehat ngene iki alhamdulillah kita datang, Pak. Karena wujud cinta kita sama senyum Allah ini. Kalau dari wis loro mlebu penjara sakaratul maut bengok-bengok nang kuburan njaluk didukno meneh nang donya Pak. Aku akan mengenalmu ya Allah. Pikiran iku wis ora ono sesuk nang ngene donya sing tok cintai ku kowe pikiranmu wis ndak ada nang akhirat. Sing ngono kuwi mung Allah Rasul. Bojo mati sing lanang mati sing wedok ngeterke nang kuburan bali ngono balik meneh nggawa mobilmu wis donyamu diku. Wis gak nggawa kon. Ilinge mengono tok. Bojomu sik enom meneh, ayu meneh. Durung 40 dinamu wis ditaksir wong. Gak apes tak kon bengok-bengok, jancuk. Kon gak kenal Allah kon. Tenan iku. Janda kembang, Bos. Gak apa-apa timbangannya awakmu guru itu. Guyonan. Selagi iki alhamdulillah awakmu dikei hidayah. Belajar untuk mencintai Allah dari sisi dalam, ora dari sisi gerak tok, Cak.
Anane iso bergerak iku karena dari dalam. Buktekno. Kuwi ngomong subhana rabbiyal adimi wa bihamdi saat apa? Gak secara sengaja kuwi rukuk. Kuwi ngomong subhana rabbiyal a'la wa bihamdi maha suci Allah dan engko lah yang maha tinggi. Saat kuwi apa? Sujud gak secara sengaja badanmu ki sujud. Karena teko unen-unen sing ana nang jero diucapno nang lisan, Kak. Sing bergerak iki atine, awake dhewe senam kesegaran jamani. Olahraga Pak nak awake kuwi. Kowe lali gak olah rasa. Nek kowe dempal jenenge binaraga, nek dempal atimu kuat jenenge binarasa. Mesti menang sadurunge tarung Pak nak binarasa. Ayo wong sing dempal kaya adirae kuwi, arepe dilawan wong cilik-cilik ngene iki, arepe gelut wae wis wedi dhewe ndelok awake. Nah, bangsa ngono kuwi nang alam-alam sesuk barza kuwi. Nek kowe kuat rasamu, binarasa dudu binaraga. Durung nakoni wis sungkan dhewe mungkar nakir iku. Dempal e rasane. Iki digawe melek sak. Kaweruhe wedi. Durung jalani apa sing tok takokno aku mungkin. Mboten. Karena dhek binarasa. Wong cilik-cilik nglawan dia dhewe basan didruk. Awake sakmono midhut mboten kok, Mas. Jangkrik dempal e ditonyo pisan iki mencolot iki. Ngawur jare kon wani karo awake sakmono gedene. Ngono iku binaraga. Coba binarasa. Kon ndredeg saiki wedi ditakoni mungkar nakir. Binarasa, Cak. Ngenali Allah. Luh, sungkan monggo. Jamane Gus nggih alusuna wal jamaah selamat gak ditakoni sing ditakoni kula sopire, Cak. Wong kon nang bis kuwe. Nah, nek kon numpak sepeda motor dhewe ditilang ya awakmu takoni dhewe karena gak duwe jamaah. Nang ngene iki jamaah. Oh, jamaahne Gus ngerti. Ya wis mlebu ana tikete. Sing takoni sopire. Rayake ndi? Ono stempel iku sih. Padane aku sing remuk, kon sing enak. Ngono. Wong karek turu ae moro-moro tangi-tangi teko Jakarta iku. Ngono kok kon nurut ae angel. Lho. Iya. Supire diriku iku ngono. Kakek takok ae nang pikir ora ngono. Nabi Musa iki mela kowe kakek takok ae ngono. Gue gitu loh. Nah, iya. Malu bertanya sesat di jalan. Kebanyakan tanya, bodoh. Guyonan. Siap. Pamit besok, Des. Iku jenenge wong tauhid kok gondokan. Wong belajar tauhid iku jiwane kuat, aja gondokan nang gondokan iku jiwane lemah. Senane terus, Gus. Ah iya, wong jiwa iku kok bencong ngono. Wis wajib digojloki iku kiai ini. Ada senane iku saya. Bencongnya begadang, Gus. Nah, iya. Ngono. Itulah, makanya kita ini harus semangat. Apa ngaji tauhid iku lho dorongan dari dalam batinmu kon ada-adur ini. Gak kurang mung iso ngaji nang nggone kampung-kampungmu iku. Lapo kon rene iku? Karena rindu. Rindune karo Gusti Allah jombe Gus santun aku pedang-pedangan sampe aku. Oh ngapeli aku dadakno. Aku cinta mbek Gus santun kaget aku lho. Soro iki ngono. Cintane iki karo Gus santun aku iki cuman mikrofone wae undur makol wae latan undur makol aja didelok sapa sing ngomong. Aku iku alate mikrofon. Delok sapa sing ngomong kuwi karena Gusti Allah kuwi nuturi awakmu lewat tajaline. Ngono iku ceritane kuwi. Carane Gusti Allah nyampekno iku koyo ngono. Nabi Musa iku belah laut kenapa gak karo tangane kok kanggo teken lewat tajaline tongkat iku berarti menandakan didik kita Nabi Sulaiman berpindahan ke sana sini kanggo cincin toat Sulaiman kok ngambung baru iso berpindah. Kenapa gak nganggo cincin iku kok gak iso pindah? Iso ae cuman Allah ngajari umate. Caraku nuturi, caraku ngeki mujizat iku koyo ngono. Nek wis ngerti ngono kon gak nyirik-nyirikno si keris. Umpama Nabi Musa iku uripe nang ngene Jawa kene iki tak kenal lumpu gandring, Cak. Ngono lho. Nek nang ngene Jepang kono tak kenal shogun ben duwe samurai. Lah wong nang Turki Mesir gak ono pandai besi, Cak. Ono kena. Ngono lho. Sing realistis. Ati ngono, serek iki si keris iku sirik enggak. Iku cuman mancing biaya perantara.
Nah, untuk supaya mereka tahu kalau itu dari aku. Padha karo awakmu tak turu cinta karo Gusti Allah kok ngapeline rene. Dari Gus inilah cinta kasihku kepada Allah bumi. Ngono maksude Gus. Gus iki tongkat Musae, Gus iki cincin taat Sulaimane. Kowe musane. Semakin wong iku dadi hamba, semakin dadi babune Gusti Allah. Semakin cedhek, semakin dadi babu, mangke disebut abdi. Sopo tamu-tamune Gusti Allah? Umat min umatin Muhammad ya awakmu iki. Ngono, tadi ya iki semakin dadi tongkat musane Gus iki. Sing gawe belah laut iku diperintahno, sing gawe belah batinmu iki. Kamu bisa menyeberang dengan selamat. Ya iki lah sing dadi cincine taat Sulaiman, sing gawe ngajak Nabi Sulaiman berpergian, sing gawe kon hijrah sampai ke tingkat batin iku maksude. Maksude ngono. Ya iki buroke sang nabi sing garai awakmu dimi'rajkan Isra Mi'rajkan oleh Rasul sing kang kon diangkat derajat makommu sampai ke tingkat tauhid. Iku lho maksude simbolis-simbolis sing ana nang Al-Qur'an. Kenapa kok jadi kon gak nyirik-nyirikno benda bertuah seperti keris. Lah karane ngono iku kan tuwa. Lah apa kon gak sirik gawe mobil? Percaya kepada gawenane Gusti Allah to. Sesuatu yang bukan dari Allah fasik. Gawenane Gusti Allah sikil apa mobil? Sikil to. Mlaku wae kene Kediri, Pak. Ayo. Nah, kon lha apa kok berarti kowe sirik? Iki pusaka, Pak. Iso nggawa nang ndi-nandi. Bukan begitu, ini pun juga produk dari Allah. Dari apa? Kecerdasane manungsa iku nyiptakno mobil, otake, Pak. Dadi gak mung perkara loro ae halal haram akhire ngono kuwi lah. Bundel, ado-ado teko Tangerang. Oh, iya to. Nah, akhirnya bundel, bingung. Menjawab ngene kedangan ngene, menjawab ngene kedangan ngene. Wong hakikat dilawan syariat. Ya, lewat. Akhirnya kitab sing tak waris no kitab heran. Surate juse cek ayate lenger-lenger. Bukae kitab heran terus. Gus Jowo ngerti kabeh, Gus. Cukup sampai mbak sing ngerti Gus. Lah ya ngono ancene. Nek gak buka kitab heran tuh sapa? Ya kitabe lagi iku. Alhamdulillah lah, nggak ada peningkatan apa namanya, nggak sia-sia dari Tangerang kemari cuma peningkatan. Sampai saking heran nih, ucapannya keliru. Saya di sini tuh banyak benernya kok dari salahnya ngono lho. Orang sing lucu ngono iku dimaklumi iku karena saking indahnya hatiku sampai kepelituan ngomong. Ono wong sing kepelituan ngomong saking seneng aku yakin ya Allah, Engkau lah hambaku dan aku Tuhan. Ngono plecok ngomong iku. Ngono saking kepelituke, Pak. Ngono iku Gusti Allah gak ngamuk, guyu ae wong saking seneng. Aku yakin Engkau lah hambaku dan aku Tuhanmu. Jangan temenan nanti. Liru ya itu mau. Saya itu banyak benarnya daripada salah. Maksudnya kan banyak salahnya. Kualik. Loh aku mau ya ngomong ngono. Ngono ya. Saking senengnya ada keliru. Lu pernah Mas Harun ngomong apa itu? Apa? Kedung Bawu. Kedung Baru ya kan. Lah yo aku ngomong Kedung Baru iku mau. Iki ngamuk. Wong ngomongnya Kedung Bawu. Ngono. Nutupi masalah ngono. Padahal ngomongnya temenan Kedung Bawu nek keliru. Iki jelasno. Kedung Baru ta. Lho aku lah ngomong ngono mau. Nah iku mau. Keliru ngomong Kedung. Iku mau. Orang itu kalau nggak ngerti ngono kuwi, makanya kedalaman ilmu itu ukurannya di situ. Dari cara dia berpikir, dari cara apa yang dia keluarkan nggak beda jauh dari apa yang di dalam. Nah isinya itu air putih, yo keluar air putih. Kalau isinya kopi, yo, iku gelas iku ya keluar kopi. Kau no keluar lain-lain iku. Cuma nang donya tok ae, beruripe solima iku buah semangka berdaun sirih. Ngono iku sing keliru. Ora
kita. Apa yang kita pikirkan sekarang adalah apa yang kita dapatkan sekarang, yang kemarin-kemarin. Kalau kita mau dapat yang besok ini, cetak dari sekarang alam pikiran bawah sadar ini. Nah, termasuk angan-angan kita, itu dicetak. Apa yang kita dapatkan sekarang buah angan-angan dan pikiran kita kemarin-kemarin. Nah, jadi Gusti Allah itu ngikuti hambaku. Sekali-sekali aku tak akan menganiaya hambaku, tapi hambaku sendiri yang menganiaya dirinya sendiri. Allah itu Rahman Rahim, kasih sayang, nggak pernah ngikuti, bahkan kamu diikuti terus. Sampai toko Ngawi, toko dia adore ini mung karena cinta rindu. Ini yang dulu pernah ada di dalam diriku. Alas tu birobikum itu mau. Aku cari dia. Aku cari Tuhanku yang sebenarnya. Hingga kau merapat datang ke sini karena suatu kerinduan yang hebat. Cinta yang hilang ya Gus. Cinta Allah maksudnya. Kalau bingung gitu. Berarti kalau ada ayat alas itu masalah Saidna itu berarti kita udah pernah ketemu Allah dulu. Iya, sebelum di alam arwah kita sudah disumpah itu. Akhirnya menyatakan Qalu bala kalau Saidna. barisai. Aku lo enggak pernah, aku lo selalu takut nyebut itu. Mesti alas tutup. Kenapa, Gus? Karena itu janjiku. Janji kita semua. Saya selalu takut nyebut ayat yang di bawah itu. Selanjutnya, selalu saya kode mesti alas tu biru-biru. Karena harus saya tepati betul. Kasarane ngene, ayat iku ada kasarane ngene, sesuk kon tak duno nang donya eling kon karo aku. Oke, eling semua, wis kamu bagian dari eling. Kau akan cinta kepadaku, oke. Duduk ke nang donya, banjur lali kabeh. Begitu akhirnya krungu YouTube-ku, tergugah kamu. Iki dulu alas tu biru-biru. Iki aku sing kelangan iki. Goleki kon aku. Saking wedine nang kono kesasar. Engko ditakoni karo bojo. Qalu bala Karena- Saidnanya ya ilmu ini Gus ya. Iya. Jawabannya ya. Iya Jawab ini. dengan ilmu. Kan kamu dikasih radar yang disebut rasa tok. Kok gini yo? Aku sholat kayak ada yang kurang. Opo? Aku sudah puluhan kali sholat, puluhan tahun. Apa? Maka dijawab Qalu, Bala Saidna. saya akan menjawab semuanya. Jadi wong urip iku mung ono loro tok, Pak. Pertanyaan, jawaban, pertanyaan, jawaban, pertanyaan, jawaban. You di sini hanya mencari jawaban dari pertanyaanmu itu. Setelah itu mencontoh, dicontoh, gatal ae. Rasulullah sholatnya dicontoh. Sebelumnya Gus Anton juga mencontoh. Kemudian sekarang ini dicontoh. Baru misi sukses. Bagaimana jikalau saya hubungan vertikal dapat, horizontal enggak? Belum dikatakan orang yang berguna. Kamu harus bisa dicontoh. Meskipun kau tahu jawabannya, karena belum ada yang mencontoh. Kalaupun saya kenal sama Allah tanpa ada yang mencontoh, belum dikatakan saya manusia insanun kamil yang berguna. Karena ilmuku belum ada yang mencontoh. Hubunganku masih vertikal. Hubungan horizontal masih qoblum minallah. Ditunggulah qoblum minanas. Kembalikan itu umat Muhammad kepadaku. Ton. Nggih Gusti. Beri peringatan kepada mereka. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayati. Akan kuturunkan rasul-rasul dari golonganmu yang akan menjelaskan tentang diriku ayat-ayat. Wajuzakikum tentang kejernihan hatimu.
Wa yu'alaikumul kitabah yang menjelaskan tentang Alkitab yang tertulis maupun yang kauniyah, yang terhampar di alam semesta. Wal hikmata tentang hikmah hidup dan kehidupan. Wa yu'alimukum malam takulu ta'lamun dan mengajarkan apa-apa yang belum kau ketahui termasuk al-ghaib dan informasi akhirat. Apa guru ngono? Rasul saka golongan mursid. Itulah konsep mursid. Mursid nak gak jangkep 5 duduk mursid. Al-Baqarah 151. Syaratnya mursid harus 5 yang saya sebutkan tadi. Nek ngajari sanepan goib ora ngerti hikmah, gak ngerti dudu mursid. Guru sanepan iku. Guru teka-teki, dhewe yo sik mikir teka-tekine kuwi. Nek wis ngerti teka-tekine gak mungkin disanepan mesti diomongke. Karena dhewe yo sik sok onggok pertanyaan durung sok onggok Ana ono sanepan iku berarti apa? Kanjeng Nabi nyanepani iku kangge gerak lho. Allah, sami Allah di mana. Nganggo gerak lho iku sanepan gerak dudu sanepan lisan. Artinya apa? Nek wong takon nang Kanjeng Nabi, apa kok ngadeg rukuk sujud dan duduk yang Nabi? Di dalam dirimu ada yang berdiri adalah amarahmu. Rukuk sufiyahmu. Hembusane anasir angin. Amarah anasir geni. Geni iku nek diurupno ngene iki masih dijungkirno yo ngadeg terus. Anasir api yaitu emosimu. Rukuk angin berembus secara horizontal gak tau vertikal roke wong wedok lak ngilak kabeh, Pak. Sujud lambangi anasir air mutmainah mengalir dari atas ke bawah. Wong iku kudu tawadu. Kudu rendah diri. Duduk rambangi luwamah anasir bumi lemah karena mereka semua akan kembali ke tanah. Di dalam dirimu ada. Iku sanepane supaya takon yo ono jawabane. Wong-wong salat ae ora tau takon, yo kapan terusan entuk jawabane. Makanya di akhirat itu apa yang pertama kali dihisab? Salatnya. Kon ngerti rukuk sujud sejauh mana, Pak? Subhanallah biar alam. Inna sholati wa nusuki. Mek maca tok. Gak tok. Aplikasikan di akhlakmu. Batinmu. Karena kau kuciptakan punya badan halus dan badan kasar. Kenapa badan halusmu tidak kau kenalkan kepada aku? Padahal dulunya kau kusumpah kata Allah alastu birabbikum. Nah, padahal sudah kau sumpah dan kau menjawab apa? Apa ayo jawaban? Tuh, jawaban apa? Alastu birabbikum apa aku mau? Oh iya. Iya, saya bersaksi bahwa Iya, saya no? penciptaan hambanya. Aku wedi ngucapno itu. Soalnya persaksianku urung komplit. Nah, iku wis disumpah iku. Penyaksian iya. Lantas kon bersaksine kaya apa? Mek nang lisan tok kon asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kon gak nyekseni wa asyhadu alla ilaha illallah aku ki badan halusmu wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kowe ki dasaran materi badan kasarmu. Matilah kita. Pertama-tama yang ditanya oleh Allah adalah sholat. Dan jawaban itu ada di dalam, gak bisa jawab karena di dalammu belum ada jawab. Apa gak digiring nang neraka kan? Bahkan Allah menyatakan wong poso iki kau nak gugur sekali-sekali kau tidak akan mendapatkan apa-apa selain dahaga dan lapar. Bahkan sekali-sekali tidak akan nyampe darah dan daging kurban kepadaku kecuali wujud ikhlas dan tulus. Ikhlas tulus ono nang jero penang arep. Matek kok. Kau tidak membawa iku, kon olahraga tok gak olah rasa. Kon dadi awakmu binaraga hebat, binarasamu mana? Sedangkan yang dibutuhkan di sana konsernya besok itu adalah binarasa. Membina rasa kita. Bukan raga itu. Raga ini adalah wujud dari aplikasi yang di seluruh dunia melihat YouTube iki monggo dan membenarkan tidak.
Kalau dia sadar alastu bi rabbikum, pasti dia akan membenarkan ucapan saya. Karena di dalam jiwanya juga badan halus, yang mana yang pernah disumpah oleh Allah. Terserah ke ahli tasawuf manapun, yang jelas harus mursyid. Monggo, saya tidak memaksa untuk ini. Rumahku ono batasane ya, bingung aku nak rene kabeh. Ya Allah lah yang mengatur nanti. Nek nuruti jutaan Pak sing rene, Pak. Nek gak di ring karo Allah. Dan setiap kalian semua ini akan diuji oleh Allah dan akan disaring siapa yang menjadi hambanya. Makanya sami nawatona. Akan disaring semuanya. Hati-hati Pak, gampang terlupakan kita nanti dari sisi batin. Nek kon gak cukup betulan. Ada orang yang melihat YouTubeku kemudian datang ke sini sekali dua kali mencukupkan diriku, walah. Setahun aja kamu gak akan bisa lepas dari ngaji alif dari huruf ya. Kalau ilmu kalam ini ada. Belum lagi ba, belum lagi tak. Kenapa titik nanduku belum sak, belum jim, hak kok. Itu kalau menjabarkan itu setahun aja kamu bisa 3 tahun sama aku. Ayo ngaji alif sing iki tentang Allah. Belum bak bakrul wadah kenapa titik nangisor jaluke akeh. Samudra niku isine ono apa ya samudra kuwi? Kenapa kok wong dinas takdire iku jodoh rezeki mau dadi siji? Terus piye carane kon iso panjang umur kaya mau sing tak anu? Terus piye carane awakmu iso entuk rezeki? Terus piye carane awakmu iso berbahagia nang akhirat? Terus bagaimana kamu menggelar surga? Padahal Allah tak pernah gelar kemurkaan neraka kepadamu. Surga tok gelar dhewe, neraka tok gelar dhewe. Terus piye carane? Walakun ngaji bak cak. Ket wingi ngaji alif gak ngentekno iki. Berapa bulan iki? Iku sing tak lebono nang YouTube sing ngaji alif cak. Tak kenalno Gustimu dhisik. Mari ngono bagaimana kontak? Kenapa titik nang ndukur loro? Kenapa sak titik ndukur telu? Kenapa jin kok blendut di tongkon ndil? Iki dasarane ae. Aja tok umbar kaya wetengmu, kosongno kaya hak. Gawe nenhok titik nang ndukur nganggo ulul albab. Baru. Iki dasarane kak. Kon pikir alibak tak sak jim iku metok waca tok gak ono maknae ngono ta. Mari ngono tak jak. Kanggo sifatullah wujud kita bakal sifat 20. Kenapa kok padha karo ana cara kaha iku ana wujud? Ana cara kadadasa ora. Kenapa? Iki sik masuk nang ranah bak. Guru ngono bak iku nang ngene YouTube iku. Guru ngono apa meneh tak sak. Guru ngono. Sik alif. Senenge gelani kon teko kene. Mem sama hak. Lah wis itu jelas. 10 tahun. Pirang puluh tahun kon agak hatimu digali kemudian kamu akan mengerti dengan sendirinya sakjur. Kamu akan bisa mengerti tentang 30 huruf hijaiyah. 20 sifat Allah, 51 yang disembunyikan jais 51 hitungan wis. Akhirnya totalnya semua menjadi 99 Asmaul Husna. Sing ngagemi tangan 18 sampai 81 nak digatukno. 99 ditambah kuwi sing siji jenengmu Ismul Azam. Iki aku rois nggawa Asmaul Husna. Kudu nang jeromu iki. Iki ngaji Bakrul Wadah, Samudrani Wadah artimu lah. Tapi kalau ditingkatkan terus sampai menhak bisa mencapai derajat yang tinggi di sana, derajat tinggi. Yo wali ra dhewe-dhewe. Pali lae di diri ini. Kon ndelok YouTube kuwi senenge gelane padahal alif mentah. Jarine hebat ngono tak guyu. Ono meneh sing jarine wis aku padha. Wis ngono ngerti lah. Kon niku lho sing ndelok brosur cara sekolah durung daftar. Sing ndelok brosur seneng, nang kene nak.
Oh, ngono suweneng mari ngono nang kene propaganda mancing-mancing. Suweneng kon durung mlebu ya. Durung nikmati cara tafakur, durung nikmati cara olah nafas, olah rasamu, durung kon tak ajari wingi. Suwenenge gelane. Kuwi kok Samarinda sampai nangis, senenge gelane mlebu tafakur ambekane koyo mantek, ngono koyo ketok-ketok. Sik tingkatan dasar tak jak mlebu ruang sekolahan wae wis. Enak rek, ono asine. Pelajaran baru dimulai. Tak ajak olah nafas baru dasaran. Suwenenge gelane. Dani kon iso nang Jabal Kat apa nang Sidratul Muntaha kon termangu kowe, terpana nang Sidratul Muntaha. Semua konteks ilmu kalamat iso mbongkar seluruh tabir rahasia ya Allah. Culculan koyo Gus iso. Gak buka kitab-kitabe wis ana nang jero cak. Mengalir ae tas prosedural. Sing liyane wedi do buka kitab sik buku sapa iku? Oh, menurut lu. Lah apa kan berarti buka kitabe kono lah aja. Durung mursid. Tel mengalir ae wis sak karepe wis kene. Aku ki yo kitab. Aku ki yo Muhammad urip. Aku ki yo nur. Aku ki yo segumpal sir. Nang jero kurasa nak tersingkap yo mesti metu. Nu jenenge rahasia ki kudu dipecahke. Rahasia ki pertanyaan. Awake dhewe ki jawabane. Kalamku jawabane. Ya ora ngenyek nek ana sing buka kitab iku saking ngati-ngatine tapi gawe rahasiane sing gawe ki ora apa-apa apik iku saking ngati-ngatine nek gak duwe dhewe ya buka kitab sing tau njabarke. Hasil kowe nak ngati-ngati jare Gus Anton ngono wae karena sing tau buka Gus Anton, sing tau terungkap rahasiane duduk nang aku. Loh. Itulah sebabnya hadis riwayat. Hadis riwayat HR. Karena sing terungkap adalah Rasulullah kudu nganggo hadis riwayat. Hadis riwayat. Kudu diperkenalkan. Aku nak teko eyangku ya tak perkenalkan. Jarine eyangku iku ngene. Nek teko aku dhewe sing tersingkap ya aku dhewe tak perkenal. Dulu guruku itu pernah nuturi aku ngene. Ya langsung hadis riwayat guruku kuwi mau perjalanan riwayat itu karena bukan dari saya yang menyingkap. Paham ya? Anak sesuk kowe ajaranku masuk ngono setiap apa tentang Ainul Yakin ngono kuwi. Dulu di Wejang Gus Anton saya begini disebutkan Pak, orang kepengen dianu, memang seperti itu. Kalau teringkap sendiri, muka safa Anda terungkap sendiri, ngomong. Muridnya sampean itu, jari ini Pak Rois iku ngene, guruku. Nah kita hadis riwayat Tabrani, hadis riwayat Bukhari, hadis riwayat siapa yang memedar itu harus diberikan apresiasi. Itulah sholawat. Pujian. Itulah sholawat. Adab dalam berdoa, adab dalam bertablik. Mampu menyampaikan. Tablik itu orang amanah, bisa dipercaya. Sidik, cerdas, fatona, jujur, apa adanya. Tablik mampu menyampaikan, yaitu tadi. Kalau saya katanya Eyang begini, Eyang saya menyatakan begini. Bung Karno ya Bung Karno. Nah, kalau kepingin jadi orang Hindu, jangan jadi orang India. Nah, kalau kau Nasrani, jangan jadi orang Romawi atau orang Yahudi. Kalau kau Islam, jangan jadi orang Arab. Jadilah Hindu, Buddha, Islam, Nasrani yang Nusantara. Ben gak ngerusak tatanan, kata Bung Karno. Berikan apresiasi. Karena itu landasan tapak tilas dari beliau. Allah memunculkan kata-kata itu di pikiran, hati, dan mulut beliau. Gitu, menurut Abu Hurairah. Nah,
begitu. Ngomong gini gak Jawa, mentang-mentang udengan menurut ini riwayat ini. Begitu ngomong Bung Karno, petua-petua Jawa gak disebut no iki teko Rangga Warsita kayak iki menurut Pedaran Wiri Didaya Jati dari bukunya Rangga Warsita bahwa manusia itu gini. Omong keca nek teko budayawan Jawa apa wong-wong mulia wali-wali Jawa gak diomongke, tapi wali-wali Arab to omongno. Gak jancukan wong iki. Iki budaya leluhurmu, Cak. Hormatono. Kok niku wong Jawa. Sejarah iku ana loro, sejarah para nabi-nabi karo wong Arab kono sejarah bangsamu dhewe. Kayak ono kayak omongane kae biyen ngono aku biyen dituturi iku kaya Edo iku mau Buya Sakur lho pernah begini. Dia mengucapkan wirid begini kongkonan lho iku disebutkan Buya Sakur. Itu suatu konteks apresiasi untuk ulama. Seneng. Karena kau hormati itu beliau yang pernah berjasa, ide-idenya itu yang diberikan Allah kepada otak dan hati perasaan Buya itu kau tularkan begitu. Nah, disitulah awal dari peradaban manusia itu kalau baik, Pak. Gitu loh. Jangan kita ini enake karepe dhewe, Pak. Jadi itulah orang mati itu man koto amaluna ila fisalasin, putus hubungan perkara kecuali 3 perkara, putus hubungan amal termasuk ilmu yang bermanfaat. Jadi kalau dia mati dihormati itu dengan cara dikeluarkan. Ini menurut Imam Ghazali. Biar ilmunya itu nyampe ke beliau itu amalannya nyampe. Masya Allah. Koniku biar jadi manusia yang punya peradaban yang baik, berakhlak yang mulia. Berarti nak gue dewe ku punya landasan yang dipercaya oleh Allah sebagai seorang amanah, maka harus disampaikan hal seperti itu. Itulah kunci dalamnya amanah itu ada 3. Amanah itu orang-orang yang dititipi amanah Allah yang harus bisa dipercaya. Dalamnya apa? Sidik, cerdas, fatonah, jujur, apa adanya, tablik, mampu menyampaikan. Arti kata mampu menyampaikan dari itu. Gitu, Pak. Jangan dimacer. Apa? Gajah Mada pernah bertanya, sumpah amukti palapa, ucapkan Gajah Mada, karena itu ilmunya dia. Patutlah kita memberikan apresiasi sebagai landasan. Makasih. Amin. Ya, amin. Nah, itu sebagai landasan. Iku bayar royalti awakmu gawe kata-katane Gajah Mada bayar royalti gue. Itu loh yang dimaksud lah. Nyanyi lagu Ebit, nyanyi lagu Wali wae dijaluki royalti ya, Pak. Ayo nang YouTube iku nek gak ngono diblokir kon ceret ngono royalti, berarti gak ada hikmah di situ. Harus diberikan KTK paling tidak disebutkan namanya supaya alam semesta merespon. Jauh sebelumnya aku dikenal, ada tapak tilasnya, Pak. Itu pun berkah sendiri bagi yang mengatakan hadis riwayat ini. Ada orang yang mengatakan begini, mari ngono ngomong Jawaan cepret ngono gak ngono iku nyuplek teko sapa gak diomongno, gak jancukan awak iku. Mbok yo diomongno dari Rangga Warsita, monggo gari Ki Ageng Pengging pernah mengatakan begini, dari Ki Suluke Ki Ageng Selo pernah buat suluk yang disebut kitab Centini, ono sing kitab Cabul dibikin Kyai Haji Muntamakin itu disebutkan, Cak. Namanya orang tersebut sebutkan. Itu bagian apresiasi mangkoto amaluna, ilmu yang bermanfaat. Wong mati putus hubungan amal, ilmu yang bermanfaat untuk orang yang mati itu kasihan, Kak. Ilmu yang bermanfaat, kemudian sedekah jariah dan anak sing soleh.
sing ndongakno wong tuane kuwi mau. Dadi setelah ilmunya dipakai itu ada manfaat dari kiai ini. Aku mbiyen pernah tahu dituturi Kiai Sodik. Lah itu tak gowo. Kiai Sodik itu pernah mengatakan sama saya, tak sebutkan Kiai Sodik. Guruku Mbah Jiun pernah begini, guruku Yai Abdul Aziz pernah nuturi ini, guru saya Abah Muksin, Mbah Jatmiko pernah ngajari aku ini. Saya sebutkan padha karo hadis riwayat Mbah Yai Jatmiko, hadis riwayat Mbah Yai Muksin. Iku padha, Pak. Ambek Mbah Ut aku tahu ngene iku, Pak. Itu harus disebutkan sing gentle lho dadi wong iku. Ada orang yang namanya Ustadz apa gak perlu tak sebut loh ini. Ngweker, tibakno mancing aku, mari ngono tak kepengin lho jawabane Gus Anton. Klak. Masih dijawab ngono, suatu saat dia di masjid ceramah, yang dipakai ayatku. Alasanku sing dipakai. Yo gak apa-apa Gus, tapi gregeten yo. Lho ngono kon mancinge ambek mbok takono tak jawab padha leren kon niku ngejak debat aku. Mangkele lak nang kono. Sing dipakai jebule hak patenku. Ngono. Ternyata apa? Karo nak aku Jumatan nang kono. Lucu wong iki. Dilalah aku Jumatan nang kono. Masa nero kaget lho Gus. Jumatan iki. Mari kono ngakoni apa? Anu ya. Iku mau tak pikir-pikir ono bener e sampean. Yo ngopo ta? Yo iki lak wong apa modele ngono kuwi. Ya kono ustaz telek tak ngono. Aku ora apa-apa. Tapi kono aja kaya ngono. Nek kon salah karo aku ceritakan, saya pernah mendebat. Tapi akhirnya saya sadar ku ceritake. Ya iku jenenge tablik mampu menyampaikan kau amanah itu. Aku gak kepengin tok unggulno. Ndelok dapuranmu aku ae sumpek kok. Aku gak kepengin tok anggulno. Tapi caranya kamu kalau mau menjadi seorang amanah harus besar hatimu. Kau belajar kepada anak kecil. Aku pernah ngomong, aku pernah belajar kepada anak tukang semir sepatu kelas 6 SD. Lalu tak ceritakan di stasiun Tawang Malang itu. Tak takoni lho, kon kok saya sekolah ngene. Lho sampai saiki aku lupa namanya, nek ono jenenge tak sebutno. Itu besar dadal. Setuwek ngene Gus Anton tau diajari bocah SD iku sok pinter ngomong ngono iku aja. Tuwa tenanan iku pikirane kowe. Ya sampai tak kasih duit 150 iki Dik, wis gawe kamu wis tak apa-apa. Ya. Saya coba menerima kehidupan kok Om karo ngene. Coba berbesmili aku ya. Aku ae cilik ngono gak kaya iki. Bagaimana dia menyerami samudra kehidupan? Sabar, jadi ya memang pegangannya kan alatnya harus sabar Om. Kalau nggak sabar kasihan Bapak Ibu. Kita dihidupkan juga nggak bisa memilih, kayak nangis Kak. Kalau bisa memilih aku pilih jadi anaknya aku. Loh, bocah ini kok ngerti? Saya diem, gak iso ngomong, kepengin nangis Pak. Loh. Itu sebabnya saya mau berubah Om. Ya, didoakan sama Om ya. Besok kamu jadi orang, kamu pasti jadi orang kalau pemikiranmu begitu. Kamu banyak syukurnya. Allah tak pernah mempercumakan. Iya, saya yakin. Gus Anton pernah belajar karo anak kelas 6 SD, dia pakai seragam di stasiun Tawang Malang. Tawang Semarang itu. Waktu nunggu kereta itu. Arek dan tuturane koyok wong sepuh. Kadang-kadang wali ulo itu disamarkan sama Allah, Pak. Kita nggak tahu. Cuman kita besar nggak sih hati niku. Terus Gus Anton izin ngono ta ngomong belajar karo anak SD enggak. Karepmu kon arepe ngrendahno aku apa gak. Sing penting inilah saya harus tablik mampu menyampaikan apa adanya. Gak agamis aku iki. Bacaanku yo ngene nek dikupluki malah kon guyu aku. Lucu ah.
menceng gak karu-karuan ngono guyu. Jarine kurang pantes dan apa pegel aku, Pak. Surbanku tak dogok. Jarine kancaku tambah guyu-guyu karu-karuan ngono. Pun iku temenan taton dadi kiai lho ngono. Sing kuplukane gurung iso tutar-tutur kaya aku lho, aku iso tutar-tutur genah malah dilono gak temenan. Ambe anakku iku diguyu-guyu lucu, Pak. Ngono lho. Cium papa ngono gak gelem, Pak, nang itu kumpulan. Mau copot ngono wis biasa ngene iki ya wis begini, yang penting kualitas tidak kuantitas iki opo. Anakku iku masuk menyangka aku iku ngene, Pak. Bojoku bareng ayo. Makane papa iku temen tak kiai lho ngono. Anakku seneng pramugari. Delok YouTube-ku, ya entos sih Bapak iku. Atau ngetono aku, Pak. Entos sih Bapak. Aku takut pilot-pilotnya do lihat aku kuatir Papa gak entos mangun. Lah ya apa sih? Sampai doiran ini papamu kepengin ngaji ke sana aku umpama. Loh. Awake dhewe dientas-entos lho. Kok gak ngerti tirakatku nduk lho. Kon niku lahir wis dadi arek gak ngerti tirakatku. Karena kebiasaanku ngene, Pak. Semakin gak terbuka bahkan dengan keluarga penyamaranku itu aku semakin senang, semakin Allah meridhoi. Sesungguhnya kekasih-kekasihku akan kusamarkan atas dirinya di Al-Qur'an itu. Semakin seneng aku. Weh, sik dicekel karo pangeran kok iki. Semakin seneng. Ngene ana kiai aku nang ngomong tak wedar ilmu iku. Tak kei syaratnya gak akeh-akeh. Bayar piro Gus, lebih baik dek kehilangan duit, aku enggak. Aku jaluk saksi 20 wong, 10 jamaahku, 10 jamaahmu santri. Wis, terus kon ngakoni aku guru, iku syaratnya. Gak gelem satu kiai pun. Karena apa? Dapurane ngene gengsi ya aku. Apa ngambung aku yo gak gelem. Gak ono satu kiai pun sing wani ku. Maksud jaluk privat. Ono Pak Gus. Lho tenan aku demi Allah gak ngono. Pakai isyarat iku. Gak ono sing gelem. Kiai pitu iku ana sing gelem. Nek bayar malah gelem. Aku ono 500 juta gelem aku gak butuh iku nih. Pengakuan ae. Syahadat asyhadu alla ilaha illallah kusanton. Kowe sing nrimo Muhammad wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wis ngono ae. Beres. Tak anteni. Ya kadang niku malah nang telepon. Gengsi Gus. Gengsi lah. Sama aku lo soalnya ngene mboten pokoke syarat niku mboten saged disyarati melih. Pondoknya muridnya 2000 ya Mas. Lho iku makanya aku gak nyebut jeneng. Tak wedal hakikat derajat, hakikat tak wedar sampai hakikat sir kamali tak wedar semuanya. Cuman harus ada yang nyaksikan persaksian ini kan. Dan sebut saya guru mursyid. Tak sombongi sampai aku sebut. Karena aku dono pila-pila arepe nrimo kuwi. Nek ngene iki kanca ya, kowe ambek aku gak ono bedane. Tapi di saat itu harus ada beda. Makane sebut. Gue ngomong ngono siap Gus, budal gak ono niku. Gus, napa saged digantosaken. Maksudnya persaksian niku napa tiyang anu mboten jujur mawon. Santri jenengan, santri kula. Aja kon bayari santri-santri wong ngono aku ro. Wong liya. Ngono. Mun nek terjadi temenan aku arep ote-ote kok. Tatoan kolor. Ngene lho. Ben isin deh. Gak adus. Nuntangi turu ya iya. Ngono piye? Ya, rada sableng iki, mane ote-ote ngono katoan kolor sing elek lho. Ngene lho yi ngono kan. Seneng iku gede ngene. Sokun dilawan. Oh, saiki ning jarek ngapa?
Kok gak ono iki. Iki njai iki ngawur. Gak ono berarti kiai selain sampean iku Gus. Yo ono. Kiai bois lho. Sopo sing ono Gus? Ono. Saking awake dhewe iki dikaruni ae wong gawe kupluk mesti sumbu. Lho, aneh aku iku. Malah ora metu lho, lek ya apa? Omongan iku sing hikmah iku ana metu malah nak gawe ngono. Meneng ae kongkon wirid malahan lho. Nah, malah seneng wirid tak ngono iki meneng, seneng tafakur, ate gawe surban ngono baju ketakwaanku untuk Allah. Bukan untuk inilah. Nah, jadi untuk Allah aku mesti gawe kuwi. Nah, aku beratama mesti ikrarku anjene untuk Allah. Nah, untuk biasa wae ngene kok sampean ngene iki lho, Pak. Aosan ini gue ngono. Kadang kula putu-putu gawe sarung tok ngono ae. Mergo wetengku kadang-kadang kecedhek. Ini iki arep ganti sarung iki aku cak. Ngono. Ngene iki ae. Malah koncoku meneh, Pak. Wis tambah nemen. Rung ngene gak arep dijendul kok ngene. Don, jamprek gaplek iki ngono gaplek ngene. Oh. Mangane aku nak nang kanca SMP lak males. Enggak harus saya kanca cilik dia padakno wae maro. Kene nggowo tamu dadak aku dijendul. Yo gak ngamuk aku dhewe kebacut iki wis tuwek rek. Weh. Tuwek dadak di ngono-ngono ae, mari tak tuturi ngono yo sepurane ngono jare. Aku iki wis tuwek rek. Umpama aku gak guru ngaji ngono yo aja ngono rek mbek kanca. Wis tuwek wis umur piro. Saling hormati ku siji ngono. Wok sombong iki bukan sombong, ono pila-pila, ngono kuwi ono pila-pilae ngono. Masuk lho iki anu iki lho. Mane iki lho. Lho, ae. Monggo. Oh, apa sing anu iki? Di ono iki. Ya. Ono lho, kesuwen kok. Ono pila-pilae ku. Apa yang lucu kadang-kadang itu. Pak Indro, iki lho. Oh, nggih monggo, matur nuwun, nggih berkah. Oh. Karo iku, nah, ya anten asik ngono iki kadang-kadang. Berkah iku sak dalan-dalan. Lu ono sing nang YouTube iku nonton, Pak. Kare ngono ngebel. Sopo? Tak trimo. Weh, nonton live streaming. Lambemu Agus tak ngomong lho ngono lambe-lambe. Aku yo guyu ae, yo nyeni ngono urip iku. Kalau ngerti aku guyu. Ah, ngene jangkrik aku kalau. Sing kiai ndang kene tak tim karo ngono dadak kene dilambe-lambeno. Cangkemmu kok iso lamis ngono ya. Dicangkem-cangkemno meneng. Jenenge kanca cilik. Tapi ada juga yang merubah sikap. Banyaklah teman-teman. Mbok karepmu wis ngono ae nae. Engko gawe surban live streaming sangkano guayammu kok dadi kiai lho. Lah repot gak gawe dilambe-lambekno. Ya itulah. Saudara saya juga begitu, bude saya semua. Nggak pernah tahu dulunya saya berawal wayang. Saya paling tertutup. Sebab kalau diceritakan pun juga pada tidak percaya dulunya ritual saya, spiritual. Ya lebih baik mengalir, akhirnya nanti Allah sendiri yang membuktikan. Nah gitu. Yang penting kualitas di dalam. Heran lagi ya kalau orang menjadi ulama, ustadz sudah biasa kemana-mana. Lebih heran lagi, saya sendiri heran.
Padahal sosok anugerah berupa mursyid itu harus jarak tempuh kalwatnya harus luar biasa. Saya sendiri nggak tahu saat itu dicetak guru saya sebagai seorang mursyid, karena yang mencetak juga seorang mursyid. Hingga saya dikirim berguru di sana supaya komplit dari surat Al-Baqarah 151. Opo maksudnya guruku? Opo gak cukup aku nang guruku iki gak konang kono. Tuding konang kono jangkepi. Akhirnya ngertilah ilmu tafsir, ngertilah bagaimana mensucikan diri, ngertilah ilmu khodam goib wa yu'alikumu malam ta'kulu ta'ala, ngertilah informasi alam goib, ngerti informasi akhirat. Karena itu itulah mursyid jangkep. Maka dia harus mengerti, seorang syekh harus mengerti syariat, torekot, hakikat, makrifat. Itulah julukan seorang syekh mursyid. Hadratus itu ya yang dikehendaki oleh Allah sebagai mufti hadratus. Mufti itu sang penjaga akidah, mufti. Jadi nak kadang-kadang ono sing syariat tok, ngerti ono sing torekot tok, gak iso njabarno syariate, ono sing hakikat tok, gak iso njabarno torekot syariate iku ada muftinya, hadratus syekh. Itulah mufti hadratus syekh. Ono sing iso memadukan keempatnya ini supaya satu wujud kekuatan besar. Jadi ada satu yang misalkan nanti kotok, kalau mirip harus tidak pakai SB nanti cangkol SB-nya. Oh iya. Dia memang suka. Woi. Andek lek. Kalian. Kok dodol mie apa dodol apa iki? Ya wis kono kabeh. Mie ono. Ya wis mie barang, mie goreng. Mangan, Pak. Ya berkah. Ya. Iya. Baksomu gak ono kok dodol sego goreng.